Ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing wani suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi ra lali amung dadunga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip ayem tentram uga kanthi mulya. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing wani. Ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen pancen lali 1001 sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane. Rino wengi ra lali amung dadunga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip ayem tentram uga kanthi mulya. Wani marang wong tuwa yen pancen ana 1001 sing wani. Ngendi ana anak lali marang
sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane